Sini wa kalamu kalamullah ya ora wasamu samullah wa basaru basarullah gitu wa kalamuhu kalamullah wa basaruhu basarullah wasamu samullah nggih wa hayatuhu hayatullah gelem ora iki. Lho iki nambahi akeh jan kamu sik rubupane beda neh. Ning bakasane padha. Ya ora? Ya, bon. Jasad ki kurungan cara manuk. Glodhokan nek cara tawon, madune ning ndi? Mosok glodhokan ngetoke madu? Hah? Cek maju glodhokan apa tawone? Ya Allah, no glodhokan untuk madu iki glodhokane Mas Umar sih. Jan ruwet iki. Terus madu kan tawon. Tawon jero glo. Lah nek tawon ana glodhokane, glodhokan kosong to. Lah iya kok. Lah iki jajal ngaji madune, madu saka tawon. Lho, ana gambarane. Glodhokan dikaji tawon ya dikaji, engko madune kena ngono lho. Glodhokan tanpa tawon apa kalau ana madu? Ki ya ngono. Lho, ngoten lho nggih, Mbon. Mbon ngoten mawon. Alif sarengat jasad. Lam awal tarekot kolbun. Lam akhir hakikat roh. Ha makrifat sir rasa. Pangrasa rahasia siri wafa rasa nek jawange rahasia nek dicendak rasa rahasia nek dicendake rasa jawange rahasi lah iki siri wafa siri wafa. Iki rahasiane Allah ya rahasiane menung. Jadi iki rahasia. Ngono. Sing bisa pinter nyimpen rahasia. Aja rahasia mbok ketok-ketoke wong akeh. Duwe emas. Iki emas lho iki. Iki lho Mas Umar. Iki emas Mas Umar. Apa, Pak? Iki emas iki. Masa duwe emas dieteng-etengake ning dalan lho, iki emas. Cirebut Mas Umar ya karena gitu nek sekilo beras entul nih Mas Umar. Kanjani ora. Masa deh pasti ada kering dalan. Ya simpen jero lemari, gimana? Lemari gedong kamar duweni gedong omah gimana? Duwe pager mubeng duwe pintu gerbang, woi grendel gembok, kunci, joko satpam, diasu galak, setrum listrik. Ya apa ora. Iki gendero nyimpen emas iki. Masa masih gletake dalane, jupuk ngomong lho nggih. Ha iki tak gletake kono, jupuk Umar. Ya ente beras sekilo Mas iki. Kandhane kono. Ya punjul masalah 1 kilo. 50 kilo ya itu Mas Wali kan. Alek malah iya gitu. Umpamane wong duwe emas. Mula sing apik nek cara Cirebon Kuningan. Nuwun sewu. Doyan yang makom sodumas. Makom dumas maksudnya nek cara mereka sadumas. Nek mriki sodumas. Menusa bodho isi lho iki nang Kuningan Cirebon. Enek makom sadumas. Menusa bodho isi lan ndi rupane? Ya bodho ora iso apa-apa. Ya. Jomane dadak iso ngene iso ngono iso ngene. Wong kecip ora iso kok. Nggih mboten?
saking budhe manusa kedhip ora iso. Kok sing kedhip ki Allah. Gimana? Ngomong ya ora iso sing ngomong ki Allah. Weruh ya ora iso sing weruh ki Allah. Krungu ya ora iso sing krungu Allah. Mlaku ya ora iso sing mlaku ki Allah. Kodrat iradat Gusti. Lah iya ngelmu-ngelmune Allah urip-uripe Allah kodrat iradat ngelmu hayat. Sama basar kalun kabeh Allah kabeh. Kula jenengan kodrat kuwasa, aja kuwasa dhewe. Kuwasa bareng Allah. Iradat duwe karep. Nek Allah duwe iradat, kula jenengan duwe apa bisane karep karo iradat? Nah sami no. Nek iradat bahasa Arab nek karep basa Jawa kehendak. Lah jenengan duwe karep sedina suwi 300 bisa karep kok. Keturutan para karepe. Mboten. Ayo. Karep irung ento ganti karep iki nae. Kirung kena ganti karep iki. Irung kecekel ganti karep ngene nae. Lah jaman kuwi apa ora? Lah iya mbok ngaku ae perasaan hukuman. Kandhani kok. Karepe cundul langit. Ya kehendak kan setinggi langit. Karepe kula sak dhuwure langit kono. Arep mabur, ya ora iso ya klimprek wae iso klokot banget. Ya ngeten lho, makne ngeten. Dadi menungso kuwi laku sarengat duwe jasad. Kok ninggalke sarengat? Hati-hati. Berarti ngemohi jasad ini. Piye rasane? Kowe ngemohi alung dhewe piye? Alomah, patu, pindah ning kayu, pindah sapi, pindah kebu. Nek moh nganggo niki. Wong kok ninggal sarengat berarti ngemohi jasate dhewe. Tarekat, ra gelem tarekat berarti ngemohi atine. Hakikat la hakikat ngemohi nyawane, ngemohi roe dhewe. Duwe roh napa duwe roh? Pinter roe. 11 wis kaji ora lali neh masuk mali kaji ya 11 lali. Nyawa 11 to. Pokok 7, pembantune 4. Ini kudu mudeng, kudu mudeng. Kamu duwe roh. Lah nek moh ngaji nyawa, moh roe dhewe, moh ngopeni nyawa ya moh nyang nyawani dhewe. Nggih mboten? Diopeni mboten nyawa iki. Roh niku lho. Roh lah kudu diopeni lho nggih. Ora diopeni roe mlayu, nyawa mlayu. Piye nek nuntuti? Aja kalah karo Mbak Waljina. Mbak Waljina ki nyawa mlayu. Kondo aduh nyawa gunelana raga. Ya apa ora? Wis tau krungu Mbak Waljina muni ngono kuwi. Berarti kalah Mbak Waljina ora gelem muni ngono. Mbak Waljina aduh nyawa gunelana raga. Ki Mbak Waljina lha jenengan ora ngono kalah karo Mbak Waljina. Penyanyi langgam. Gimana? Penyanyi langgam apa kayak langgam apa jenenge? Malang kekek. Malang kadun. Gimana? Lho ngoten lho ki nuwun sewu lho niki lho. Aja mok elek-elek bawa lagi ada pledek penyanyi. Lho isine emas lho Mbak Waji lagi juga. Lho ngoten lho. Nggih, mula aduh nyawa golirana rokok nyawa melayu piye? Nyawa iso nggone rokok apa ora? Roh ki melayu iso nggawa jasad apa ora? Nek roh melayu ora iso nggawa jasad, jasade pangan sing pangan cacing. Jelas. Lah sing apik nek roh metu iso nggawa jasad, engko jasade mus ilang, musna ilang. Mergo jasad digendong roh, badan digendong nyawa. Bali moksa. Niki ngelmu kamuksan. Nek saniki apa butuh? Wong saniki mboten butuh ngelmu kaya ngoten niku. Mau pangan singgat. Bosok, penduk kubur bosok. Penduk kubur balung bosok. Balung bosok. Mbok jajah nek dikubur, kubur esuk iso iki iso dikubur esuk sore selana wani ora sapa ora ngukup
Lho, jasad dipendem esuk nek nyawa gelem tandang sore jasad ora eneng nek ngono silang. Ning kuburan wis ora ana, kosong kuburan kan. Jasad digawa nyawa. Iki nek jambake adoh nyawa guna roh. Adoh roh guna jasad. Jasad ilang kono. Lah syukur ora dicibubur wis ilang ngono. Digawa. Enten wong Jawa niki sing ngono. Lho, jasad ning ngarepan iso ilang, lap. Cara Jawa muk. So, saiki ngelmu wis ora payu. Mergo wonge ora butuh. Ya ora gelem, ya ora wani. Akhire ya mboten saged muksa. Mergo ora butuh, ora purun, ora wani. Ngaji kamuksan jati, ora wani. Iki angel golek ngene iki ngono lho. Wis saiki gletak jok. Durung dipenuh bosok kok. Cek ning kasur wis. Badhek banget to gitu? Nggih. Lah kathah niki. Kathah? Cek ning kasur gane badhek bang. Ning ngono iki menungso betul. Ya mayit daratan durung mati wis mati kan. Lho, andel nuwun sewu. Nah iso bali apa ora? Nek jek ning kasur wis badhek banget, iso bali apa ora iso? Iso ilahi rajiun apa ora? Lho, cara Quran iso ilahi rajiun mboten. Nek Quran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gampang ngono angger irung iso muni. Nggih bener. Angger sik kebas iso muni ngoten lho. Bisa gas ayo. Wong lakon sing muni irung napa lambe? Rung. Sing dalem Mas Man, mau. Nggih, Rung. Sing muni irung apa cangkem? Rung. Cangkeme diutuh nek irung kemis wis ora ono. Cangkem res. Sing muni iki kebas iki lho jane ngono. Nggih mboten? Nggih. Sing muni iki irung, lah irunge muni kebas muni piye kuwi ngono lho. Pun nggih. Pun bisa gas. Ya minggat ora apa-apa. Roh kudu sanggup jasad. Nek roh ora iso nggup jasad, jasad pangan singkat, pangan set, pangan cacing. Jelas kesio? Sio. Niki santri ora butuh. Nggih, rumoso iso asrakal badul ngelik-ngelik rumah tuh wis ampuh. Semarkaban jarul aini ngene lisane suarane buanter ngelik-ngelik ampuh. Eno sewu, ngapunten lho sekali ban janjen lho ngono. Iso malu yo silono kula ngono rumah ngono kuwi. Ning maknane yasiran yo ora ngerti. Apa itu? Mana asrakal badrun yo ora ngerti, karepe asrakal badrun yo ora ngerti. Karepe yasiran iki mboten ngerti. Kulo wis ngetop kok isane. Yo ngono. Misal kan nek mriki mboten bicara asrakal badrun, mboten bicara yasilana, bicara jiran duwe roh iso jasad, Pak. Kamu kok jasad bungkus roh, roh jadi jasad. Sarengat bungkus hakikat, hakikat diwadahi Loh, terus terus tinggal syariat. Ya ora gathok lho. Nggih nek wong Jawa Siti Jenar khususe aliran kepercayaan umume hakikat, kepercayaan hakikat. Wani ninggal syariat. Berarti ngaji Jawa ning ora duwe jasad. Kathah iki Jogja Solo iki kathah. Ning gone aliran kepercayaan ngaji hakikat. Ngaji roh. Ning ninggalke berarti roh lan duwe jasad. Ya sembuh. Kelamberangan wis ben pun. Saged nggih? Saged boten? Ayo, ngerti sekali dirasake. Iki ngaji manusia seutuhnya. Utuh manusia eneng jasad kudu ana roh. Ana roh diwadahi jasad. Sarengat disikake kot. Aja sarengat bloko, aja sarengat tok. Nek go sarengat bloko
Sengsara niki sebab jasad tok. Sengsara nek jasad tok. Lho ngoten lho. Nek duwe jasad isine roh, nek duwe syariat diisi hakikat. Saged niki. Tampi nggih digalih nggih. Lah butuh mboten. Purun mboten. Wani apa ora? Ayo nek wani ya ayo ngaji. Nek ngaji ora wani ya. Kuwi kriyen. Ngaji kelangan waktu, wani kelangan waktu. Sing lebih kelangan bensin, wani kelangan bensin. Pokoknya drama yo kelangan etol barang bensin barang. Sarapan nang rest area barang ngono. Apa ora kelangan wani ora kelangan koyo ngono. Ayo wani. Ah sing drama yo wani kelangan etol, kelangan bensin, kelangan rest area tuku mbon ning rest area. Wani, sing jepek ora wani kok. Gimana? Sing jepek ora untuk. Ampun. Iki ya Allah, ya Allah. Terus sampe. Oh sing ngaco wani kelangan bensin, kelangan etol, kelangan rest area lho sing jepek ora wani. Mbok. Pun, nggih. Nek wis kumpul jasad, ati lan nyawa, raga kok jasad kalbun lan roh, badan ati lan nyawa ngono. Jasad ki badan. Nek iki kumpul enenge sir rasa. Lah kare wong nek sir rasa akeh wong ora duwe perasaan. Rumangsane urip dhewe. Rumangsane iso dhewe. Rumangsane ndeke dhewe. Rumangsane sak tangan-tanganku dhewe. Banda-bandaku duit-duitku gimana? Nek wis ora dirasa sampeyan. Mati rasane ana wong kok iki ndek-ndekku dhewe, bandaku dhewe, awakku dhewe, omahku dhewe, kebonku dhewe, tegaku dhewe, sapi-sapiku dhewe, mobil-mobilku dhewe. Berarti ra ndek perasaan. Mati rasane. Lah kowe duwe mobil, duwe tegal, duwe sawah, duwe jasad, duwe nyawa, duwe sikut, sikul kok ngendi? Mbok dirasake. Kok muni duwe dengkulku, wis tau nggih dengkul. Sikutku wis tau nggih sikut. Krasa apa ora nek kowe ra duwe sikut? Senajan duwe sikut aja krasa duwe duwe dengkul, aja krasa duwe kok wis sikut Allah dengkul kecet batuk kesuwen jauh badan purun butuh jawani wis jabatan Allah wani pantun pengen diri aja kono prahu wani ya pengen dhewe rawani pengen dhewe aja kon nganggo kula saestu Sergas, ayo.